Bareng Yu Ariska di malam hari ini bergabung dengan Anda beberapa saat ke depan. Satu koleksi tembang dijumpa perdana pertama bersama Yani Innova. Kali ini artis cilik, artis cantik yang memang sudah punya multi talenta dan berbagai macam usaha-usaha yang sudah dirintis dari awal. Yuk coba perdana bakolopon iki. Mas tonggo Gusti bakul tebon. Hai cinta. Wah iki sing larani kuburan mau aku roh ya. Bergabung dengan Yu Ariska ada Ayu Is untuk ada semuanya. Ariska Mayo Bias Production. Ojo ombo-ombo lho Mas. Ana ora ombo ora iso dienggo wong akeh. Apa iku? Gon linggian iki lho. Tak kira apa lho Mas? Cie. Monggo. Mas Cip. Iya, Mas Cip. Ora iso omong iku. Ora iso omong nek wong ora krungu dadeh. Monggo. Ayo. Apa iki sing jenenge? Wong kang lagi Ayo bersama
Sampun